Walah sepurane nang Kutisari ki ora sembarangan ki mulane aku dipeseni walah nggih sepuntene nggih Pak ngapunten ingkang kathah menik Mas Dodok niki sinten nggih Mas Dodok napa sinten oh kesaripan Pak surupan nggih kesurupan niki sinten Jayabaya apa Jayabaya Prabu Jayabaya lha nggih anu medal nggih ngesane Dodok niki tanggapane ora lho medal to nggih sak crit mawon medal aku gelem metu ning aku di penjalukan napa mangan walah kaliran nggih kula padoske niki kaget lho aku Enggak, ngapunten nggih. Ngapunten medal saking badanipun Mas Dodok. Ora sadar. Kaloko. Mimi sereten. Wih, banyudan ya doyan. Suapan meneh ngertain kowe. Waras gitu. Waras. Enak kuwi. Boh. Ndak krasa to Mas Mas. Enten apa, Pak? Enten apa? Enten anu sesuatu kok Anu banyu, Mbak. Sampeyan tas kene apa to, Mas? Kloten gedang. Oh, banyune ning kono. Niku.